kerja ning luar negeri kuwi yo nek pengen sukses gampang-gampang penak. Sing utama ke urip apa eneke, aja koken gaya, aja koken modis, aja koken jalan-jalan, pasti nyimpen duit. Tapi lek oke gaya ning luar negeri jalan-jalan, makan-makan ning jobo setiap nuli libure apa ngono kuwi. Modal ngono-ngono kuwi ora murah, cah. Larang. Opone sing hobi explore video, explore image, setiap hari klambine kudu ganti, unggahane foto ngene iki kudu ganti klambine, kan ngono. Tapi kalau reality hidup nek pengen ning luar negeri ki golek duit gak ngono ki carane. Hidup apa adanya, urip apa eneke, menikmati kerja, diutamakan kerja, golek duit, nglumpukne duit sebanyak mungkin. Kuwi sing jelas iki. Lek gaya sumpene ning omah, aja ning luar negeri. Salah tempat yo. Gak suka aku.